Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken pawartos lelayu kakintun saking Pak Zainuddin Jetis Trimulyo dadi lor lapangan kene Mas Kolis. Pak Zainuddin itu Pak Bingkong ya. Anu padanane Pak Bingkong. Pak mantan RT. Sampun sedo, sampun kapundhut wangsul wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala nggih menika almarhumah Simbah Ngadira, ibunipun Pak Bingkong. Bismillahirrahmanirrahim. Wal insanu utawi manungsa iku makmurun diperintah bi ayah nyilakake nggih. Salah satu ikhtiare niku ora nyerak-nyerake sengkala sing mandharati nggih awake dhewe semingkir ya ora. Perkara sing nyilakake napa walah sakpole nek urip ning alam donya niku ra sing jenenge perkara sing nyilakake niku akeh banget. Ana perkara sing nyilakake ning nggon babagan iman akidah saha ngibadah nek niku ra ketara. Ana sing nyilakake ning nggon babagan penguripan donyane secara umum. Ana sing nyilakake ning nggon fisike. Nek sepuh-sepuh niki nek nggon masalah nyilakake nek nggon fisik insyaallah slamet wong wis ngedohke. Termasuk niku sengkala sing mandharati niku perkara sing nyilakake nek nggon babagan akidah, keimanan maupun pengibadahan. Niku ya kudune disingkiri engko ndak rusak imane, rusak ngibadahe. Garis besare nyingkiri dosa wis. Karena dosa niku ngrusak ngibadah utawa ngrusak keimanan, terutama keimanan. Wong terus engko imane tipis, nek wis imane tipis mengibadah kendel maksiat. Engko saya kendel imane iso ilang. Nggon sing bangsa dosa, sing bangsa maksiat sepuh-sepuh ngeten iki wis mulai semingkir ya kudune mulai semingkir. Terutama sing harian ra ketara tur do ra patek ngakoni
Ra ketara tur ora patek ngakoni. Ngeten niku nyacat karo ngrasani. Wah niku jan ngrusakke agama tenan niku. Nyacat karo ngrasani. Makane hadis Qur'ane we genah. Tentriku niku jenah. Wala yaghtab ba'dukum ba'dun. Aja ngantek sebagian saka kowe kuwi ngrasani ning sebagiane. Sebab digambarke wong ngrasani ning wong liya niku ibarate mangan batang menungsa. Batang we menungsa. Nek batang liyane ngono kuwi rada wangun. Ana pitik mati terus njenengan ulehke bubuti ngono. Ana mentok mati jenengan saut go mulih godhog ngono. Rada wangun wong mentok apa pitik. Lah iki wong wong mati terus jenengan pangan ra ya wis ming Kakang Adi karo Sumanto. Nek nggon kuwi biyen kae jaman semono geger mangani wong. Sapa sing seneng? Ora ana wong seneng. Ning sakjane ngrasani wong niku ibarate kaya mangan batange menungsa. Mula ngrasani nyacat ki wis mulai disingkiri. Demben kula wis matur carane penak. Rasa seneng sok neliti nelesik karo rasa seneng sok nggubris. Wong liya piye ta piye iku rasah digubris ndak malah ming kokean dosa tur ora ana manfaate babar blas. Manfaate apa kowe ora ana jajal nalika jenengan iki ngrasani karo nyacat wong liya kae manfaate apa ora blas ora ana. Ning nggon segi apike manfaate ora ana, mandharate dosa gedhe cethok. Niku nyilakake nek niku nggo bandul timbangan abot banget sesuk. Dosa ngrasani iki nek salahke nang nggon lengser sing elek kae mak glek ngono. Gadut ngono kuwi. Wong abot kuwi kok ya lah sing apik munggah diel. Sing elek medun wong abot elek ya. Do meneng wae iki lho nek nggon kang sing ngrasani karo nyacat. Ndak ndina. Ndak ndina kaya mung ngrasani nyacat. Ngantek ngaji ngene kuwi ra kok ber ngrungokke kok. Kok ber ngrasani wong. Ngaji kok ber ngrasani wong kok ber ngrasa. Ya wangun-wangun iki pipite ngrasani iki engko ora pas ngaji ngono ora apa lah nek pas ngaji lah ya saya elek banget. Saya wagu ngono lho nyacat karo ngrasani. Ya piye meneh wong mumpung ngawur. Sing siji omahe kidul, sing siji omahe lor, lah iki ketemu. Wah, wis wangun kae. Jodoh dilalai loro-loro niki pinter omong kabeh kok. Berarti wis len jedulke kalimat luwes. Kalimate iki werna-werna. Judule ya werna-werna judule. Nek kon gawe skripsi ngono gampang iki wong-wong. So lulus. Lah ya nek nggon dosa liyane wong tuwa-tuwa, dosa mendem ya wis ora kenal. Masa entuwek degleng ya. Wong tuwek kok degleng. Insyaallah wis tuwa wis ora kenal dosa mendem. Main saya ora wong ora cecekel kok. Dasare saiki ora mesti ana nggone. Paling judi online ning wis do ngrasake to. Ora tau ana sing menang mah entek-entekan. Sing do judi online iki wis do ngrasake jebul piyek-piyekno direka piye-piye ora tau menang mah entek. Menang gledhek 15 yuta bar kuwi tanjake saya entek-enteke 20 yuta.
menang gledhek 30 yuta terus ditanjakke nggo main meneh enteke 50 yuta. Wis akhirnya yo ae sapa pun entek saka motor, mobil, lemah, kebon, sawah entek bojowe minggat tau. Gara-gara judi online kuwi tenan bojowe minggat tok duwe. Wis parah. Kuwi sing rada nom-nom nek sing tua-tua ngeten iki saya ora gathuk karena kudu pinter dolanan handphone wong nek online iki jenenge liwat handphone. Nek ora ono di sejarahe wong judi menang ora, judi biyen ora, judi saiki. Tetep keri-keri ya apa-apa entek. Dan iki insyaallah selamat. Nek nggon judi ora, nek nggon mendem ora, nek nggon dosa niku, medok ya ora. Ha wis ra payu wong wagu-wagu wong ngene kok. Wis ra payu karo ra ndedit dadi ora medok. Nek kaya awake dhewe kok medok iso nggo gaco apa? Ngejar. Cara tampilan ngono ya bagus ora, rapi resik ora, cecekelan ya ora, ya ora ana wong gelem kok ya. Dadi aman nek kaya awake dhewe medok aman ora bakal medok. Karena wong wedok ora ana wong gelem. Akhirnya dosa sing ngajeg dilakoni ndak dina, aku ya seming nyacat ngrasani, nyacat ngrasani. Nek sing wedok tambah. Nang omah ngonek-onekke nyentil-nyentil sing lanang. Nang omah. Wangger karo sing lanang nyentil-nyentil. Wis nek muni ya wangun kae. Mbok ya wis wong tuwa ki wis ning omah ora langleng ngerti lunga. Langleng ngerti lunga sing lanang ngandani ngono kuwi sing wedok mah wangun kae. Kowe iki cerewet ki ngopo? Walah. Ning yo duwa ngaji iki nek kuwi ya kuwi anu Betari Durga. Nek sing ngaji ki insyaallah ora ana bedane. Lah niku dosa tok. Jan dosa tok ngono kuwi ora krasa. Makane dosa iki werna-werna, kadang nenggon ngomah jebul karo keluarga rapate menghargai rapate ngajeni. Kadang merasa lebih baik pendak dina maca eleke tangga, padahal tangga iki malah urung karuan elek. Rung karuan utawa rung mesti elek. Ning disengiti diwaca kae ngene. Andeke kok ndak dina ngaji. Ngono kuwi. Ning jebul mengkur omong tok ora nglakoni. Mah omong niku ngaji kok ngono. Lah karepe kon piye? Karepe nek wis ngaji iki kon kudu lempeng-peng. Resik ra tau elek ngono apa piye gandeng wis ngaji. Nek muni hoo mbok jajal kowe sikik wae rasah maca wae. Jajalan kowe sikik ngaji terus bar kuwi kowe lempenga resika. Engko agi muni ngoneni wong liya. Lah kowe wis ora ngaji ora lempeng mah ngelokke. Nah kadang wong ki iso ngelokke wong tapi ora iso nglakoni diri sendiri. Ngaten niku kuwah banget. Salat kok ngono. Lah kowe. Ya piye jajal? Mula apa-apa ki balekno ning awakmu, ora usah mikir wong liya. Nek wis ngono kuwi ora wani apa-apa. Kudune jan ra wani apa-apa. Mula kula matur sing paling tepat niku wis ora usah gubris wis ben urusane wong liya. Engko nek elek kono sing nanggung ra melu nanggung kuwi kok le ndodok tar. Kok keane yik. Gek yo ora manfaat.
Kadang sing ramu tuh ki sing ngungkit-ungkit eleke jaman nom. Wis ora mutu blas kuwi. Kerep banget wong do ngono kuwi. Saiki wae biyen gek enom lagi iki ya manfaat iki opo. Weh, nek kurang biyen agek enom ki rong di bojo saiki wis tuwek. Wong mlaku wis sikile diseret-seret saiki. Karena nek diangkat ra kuat. Ngantek tipake kawula. Lah kok ya jenengan ki ming ra judu karo wonge kuwi ming teko kelingan biyen. Wah, kuwi wis dosa sak pol-pole jan. Ora ana intine gara-gara ngungkit biyen lesengit seprene. Kayak saiki sing biyen elek kuwi malah saiki apik. Lho kan Bu sing maca jenengan iki yo. Ora kok mengkene tok. Kuwi ana kok sebagian wong ki sing paham kenal sebaya karo jenengan ngerti kecilike jenengan. Ngerti do grenengan akeh iki wembian wae sing digendeng digeret ki pira wae lanangane ngono kuwi ya. Ngono kuwi. Lah ya tanggane sing ngerti tanggane. Wah, kambian gandeng karo lanangan pira wae. Ora biyen. Ha kapan kuwi genom. Genom. Ora sak uga enom saiki gendeng sapa ya do gemang. Mah ngrepoti. Kuwi iki biyen sih kok wale maca biyen. Mula aku wegah awor ngelingi biyen kok ngono kae. Lho iki nek ra mutu kalimat seperti ini. Mula aku wegah awor ngelingi biyen wis tak juduk blas. Kamangka kuwi iki biyen kok saiki wae cetha salate tertib jamaah terus. Kuwi salate wae tertib jamaah terus. Mbah Sandi bojo ya saiki menep le ngabdi karo le ngladeni bojowe wapikan banget ngantek sing lanang ki jan senenge pol. Sing lanang ki ning jaba-jabae ngantek ngalem. Wah nek bojoku tiada duanya. Wah ngono kuwi. Ngantek sing lanang kuwi ngalem-ngalem ngono kuwi jajal. Tangga kuwi ya do ngalem. Entengan tenan sih, kayak entengan ngono. Anggrana apa ta sapa ngono ya aruh-aruh ki ra wegah. Demben kae malah dituran gendar kae dikeke. Lah yo apian kok ngono to. Ngantek kiwa tengen tangga teparo nyekseni nek apian bojo ngalem. Jamangae ra tekendhat. Lah kok isih mangsengiti gara-gara jenengan kelingan biyen. Iki rak jenengan dhewe sing dosa to. Ora ana intine mah dosa yang berkepanjangan. Sing mangsengiti iki mah wis resik dosane karena eleke biyen karo saiki ling lakoni apik-apik niku ditutup resik ra elek jane. Wong urip ki nek dituntut sempurna saka lair tekan tuwa niku apik terus ora tau elek ya ora iso. Ora iso ya kabeh duwe elek. Iki ketoke ya ora tek bagus zaman nom kuwi. Kuwi ora tek bagus. Ning biyen rada wong duwe ora bagus kae rada wong duwe. Dadi nek nggon gang celiwi terus ngono terus. Ning biyen woyak celiwi iku nandi-nandi menyang. Biyen. Nah saiki wis leren kok ya wong wis tuwa gek wis entek-entekan iki. Kanggo celiwi ya ora ana. Saiki ganti nek ana pengajian nandi-nandi menyang ora kok celiwike, mula ganti. Ana pengajian ya pokoke mangkat kok le mempeng timen nggo sangu mati wis jos nek niku lah kok ya isih disengiti gek kuwi mung jaman biyen sing rada bekas-bekas bagus kuwi wah biyen iki jan gonta-ganti wedokan kuwi yo sing rada bagus-bagus kuwi
gonta ganti wedokan kuwi ning biyen. Ora saiki. Saiki wis ora wis menep kok ya. Wong wis ra payu. Lah kok isih sengit gara-gara mbiyen. Mula gejlompronge sikap bahwa itu ki nglumpukke dosa yang berkepanjangan ora krasa niku jenengan nyengiti wong gara-gara kelingan eleke mbiyen. Niku dosa terus ora krasa. Ora iso kok jenengan ki ndelok apike saiki ngantek ra iso kok sing ana ki eleke mbiyen. Malah didudui karo kancane. Ning saiki ra salate iki mempeng tok. Kuwi ra saiki. Mah ngono ki piye ora kentil. Kudune kan diwalik to. Kudune diwalik. Alhamdulillah le. Saiki salate jan mempeng tenan. Padahal biyen ngono kok ya. Ning wong kocap sengit dadi mbok didudui apike kae ora nampa. Wong pahitane wis ora seneng. Dan ora seneng kuwi dosa. Qur'ane cetha wala tabaghadu. Aja do sengit-sengitan. Lehmu sengit ki masalahe kowe nuntut wong liya kudu apik. Jebul nalika weruh wong liya ora apik kowe sengit iki. Nuntut wong liya kudu apik. Gek kowe dhewe nek dituntut apik ora iso. Jajal wong liya nuntut kowe apik nek ora iso. Malah lendane wangun. Lah karang nek aku ngene je, lah karang nek aku ngene lho, nek kowe dituntut kokean cangkem. Kokean alasan nek nuntut wong liya enting kae kok ya. Lah mbok yo le nuntut ki wangun kae. Nek wong liya mbok yo ngaji ki paling ora saiki ngene. Akhire wonge terus balik. Mbok mbangane kowe omong ngono kuwi, wong kuwi yo urung tau ngaji. Mbok saiki jajal kowe ngaji yo. Kowe serasa nuntut apik saiki kowe ngaji yo. Len jawab yo wangun ka. Karena aku le ora ngaji saiki sih glidhe kok. Lah kene gak ngaji kowe kowe iki ra iso temandan. Alasanmu kaya ngono. Nek dituntut kokean alasan. Ning nek nuntut wong liya enting. Mula iki sing asli jarkoni iki asli. Nuntut wong liya ning nek dituntut ora iso. Lah sing paling sip hidup itu wis kono-kono kowe aku lana akmaluna walakum akmalukum. Apa sing tak lakoni ya nggo aku, apa sing mbok lakoni ya kono undhuwen dhewe. Ayo mlaku rukun kowe elek. Kuwi urusanmu, sing penting nalika awor apik tur ora usah ngelek-elek. Penak tenan nek ngaten iki. Ngene iki awor ya wangun kae, pokoke ngaji. Golek sangu matu ya lek ha iya. Tenor arep lek arep. Apik to iki. Iki lek nyo nek arep tenor kudu to tenor kuwi. Wis ngono ora usah nelese-nelese. Oh ngaji jemah nerse-nerse. Nek kliwon isih sok ngidul ora lek walah keker kok. Lah kok terus nerse bablas dulu iki piye lah kok ngaji jemah bablas ngono. Wis ora cetha tenan. Mulane tenan. Sisi lain nek wis iso ngeten iku ayo selalu berusaha wa ayasna fi tahsilil manafi'i. Ayo selalu berusaha untuk ngasilake kemanfaatan sesuai karo kemampuan lho. Ngasilke kemanfaatan ojo ngantek ngasilke kemadharatan nggo diri kita. Ben diri kita iki oleh manfaat sing akeh banget. Carane ngadepi apa wae, ketemu kahanan apa wae niku didadekke keuntungan akhirat. Ketemu kahanan apa wae wis ora usah kokean mengeluh. Nek secara pribadi kok ketemu lara didadekke celengan akhirat, wujude tetamba kanthi sabar. Ora usah kokean mengeluh. Ketemu kanca dadekke celengan akhirat, disrawungi kanthi apik. Jak jajan.
Nek ketemu kanca iki disrawungi kanthi apik, ditakoni ngeleh apa ora. Ngeleh ora, Den? Hooh, wetengku jan ngintir-intir. Padha, Den. Ayo. Ning ngopo nek karo ngono kuwi. Ketoke wangun ning larake ati tak pikir-pikir. Ora cetok. Ye, ketemu bojo kok ulate peteng ngono kuwi ya disenengke. Ora kok malah dunak-onakke. Kok ulate peteng banget iki bojo iki. Ceraki ngopo, Jebu? Nek ngeleh omong ayo jajan. Emilia, soto, sate, bebek, lotek, pecel. Oh, sing tok senengi apa? Tak golekke lho. Kira yo seneng banget to nek di ngono kuwi iki. Apa-apa ming sarwa ibadah. Nek sing duda apa randha ayo sakarepmu nek ngono. Sakarepmu. Selaku bahas kok ngono kok. Iki apik banget, semingkir saka hal sing nyilakake, ngusahani sing marai nekake manfaat. Was itu kebijakan sing hebat. Kur karek ngonsep piye carane terus engko nek wis jedul kanam diprogram jedet-jedet ganti. Asik nek wis ngeten niku asik banget kok. Ya rasah wegahan, rasah memengan, rasah nganggo dalil prajan. Engko nek prajan ya dadi sok-sokan, nek wegah memengan ya wis jenenge wong wegah ro memeng wis ora ana kakang adine. Glundang-glundung kok limpung ora payu. Jelas ya. Niki sik terus ke sesuk. Muga-muga dadi rindani Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah, saged istiqomah le DP-DP ngibadah kanthi ikhlas sabar, mulya donya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.